Wah, kula pitaya kawan percaya awan paduka anak Angger Wisnumurti. Anakku Angger Harimurti mesti wis ora ana kautaman kang pipi banget nelongso dadi duta ora bisa ngrampungi gawe jejegno bener padangno kahanan iki ya Angger Wisnumurti. Roning molat sorap sari. Sari sari lir widodari tumurun om Iwang sopana wadinuwih payungana marang jiwaning sun. Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis mercaya lawan mitaya marang Risang Narayana kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana Yanata Ndharawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndharawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndharawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati. Ingkang angka loro wicaksana putus ing pamawas hambekadil paramarta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dedasar bener kelawan bener. Ingkang angka telu guna kasektene lamun kapengkok ing Pancabaya ubayane datan ambalenjani. Ingkang angka papat dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput. Dene ingkang angka 5 Nata Ndharawati bisa memayu marang rahayuning bawana. Nggih ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko solaking jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Uta Prabu Sri Nata Ndharawati pinangka dadi duta pamungkas. Inggih, wis temaken dawuh Kanjeng Eyang. Jeng Koko Prabu ampun ngantos titi kalenggan anggen paduka Jeng Koko Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadi dadakan ing pasulayan nanging sasaged-saged rinembat wening eling kang maha kawasa kanthi adhedhasar panembah murid boten dadi dardat. Wah. Upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling. Aku yo mengelingke marang para Nalindra ing Astina, para sembahaning para kawula, para brahmana, supaya ngerti marang unggah-ungguh subasita katurna marang kakek Bisma, elinga marang kautaman sadurunge dadi korban. Semanten ugi ingkang rayi duh Koko Prabu Arjuna gadah pangajap mugi trah saptawarga kalis saking cerah santosaning darah saptawarga inggih saking tetunggalan boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawan percaya duh jeng Koko Prabu. Inggih namung paduka jeng Koko Prabu ingkang saged bawa raos lilu pamanggih lawan kadang kula pun Kurawa. Satemahan dadosaken padang jinglang tarangan wujudipun pamanggih paduka Pandhawa nengenaken dhateng pasederekan Koko Prabu. Duh Koko Prabu, semanten ugi ingkang rayi kula ugi mekaten sedaya ingkang dipun ajab namung dadya wujuding adil para marta menawi ta kadilan sampun saged rinembak kula kinten. Sedaya menika tebih saking Raswada Winada, tebih saking pasulayan Joko Prabu. Jajaring satriya pinilih mamardi mring kautaman.